kenyataan ing wekdal punika zaman-zaman sakmangke. Wonten istilah Arab digarap Jawa digawa niku saged ugi otak-atik atuk. Nggih, wong Jawa niku pinter otak-atik. Nah niku saged ugi diwastani jarwa dasa. Dari suku kata jarwa dasa. Arab digarap, Jawa digawa. Jarwa dasake garwa, sigarane jiwa. Lah niku jarwa dasa. Nggih. Sing bener Arab digarap apa Arab arepe nggarap? Nggih. Nah, sing bener Arab arepe nggarap wong Jawa. Nek Arab digarap mesti Arab ditata ben melu tatanane wong Jawa. Merga manggon nang tanah Jawa. Arab ayo digarap. Ayo digarap Arab. Ben sesuai karo wong Jawa. Niki intine Arab digarap, digarap Arab digarap, dijawakno, dijelentrehno, diperjemahno. Jawa digawa pancene suweke. Wiwit lahir brojol, wiwit jek ning alpan Jawa, awak dhewe Jawa.